Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Shiratal Mustaqim Shiratal Ghairil Maghdubi 'alaihim waladdallin Wa yaquluna ya Bismillahirrahmanirrahim Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin Qul asa ayyakuna radifa lakum ba'dul ladzi tasta'jiluna wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadal wa'du mata iku kapan hadal wa'du utawi terjadine ikilah ancaman atau janji bil adabi kelawan terjadine siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fihi fi hadzal wa'di to fihi fi wujudil adab. Nak kowe bener siksa iku terjadi. Kul ngucap sira Muhammad asa ayyakuna. Asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa adab utawa aifa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa asyanu. Kejadiane ngene ayakuna yen to ana apa sakno iku radifa. Iku wis dadi parek, man radifa nyusuli utawa gonjakno manane parek, rubat tegese parek lakum kedhi sira kabeh. Apa ba'dul ladzi apa sebagiane perkara tastajiluna kang njaluk cepet sira kabeh utawa kang kesusu sira kabeh. Fa hasala moko hasil lahum kedhi kufar apa al-qatlu apa pembunuhan di Badrin ana perang Badar. Wa baqil adabi utawi sekairine siksa ya'tihim iku teka apa baqil adab him kufar oleh teko badal mauti sawise mati. Wa inna rabbaka lan satamene pangeran sira Muhammad iku ladu fadlin yektene zat sing duweni anugerah akeh peparinge alam nasi ing atase manusa sapa wae. Wa minhu lan iku setengah saking fadl termasuk fadle Allah takhirul adabi te menunda siksa anil kufari sing boro-boro kafir. Fadole Allah paling gede termasuk nunda wong ra langsung mati itu dikai kesempatan iman walakinna aktsarahum tetapi ini utawi aki-aki kufar iku la yashkuruna iku ra gelem syukur sapa kufar fal kufaru monggo te pira-pira kafir la yashkuruna iku ra nyukuri sapa kufar takhirul adabi ing ditundane siksa mergo li ingkarihim krana ingkari kufar wuquahu ing tumibane adab. Mereka nganggep anane adab ku mustahil. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira Muhammad kula ya alamu iktine pirsa sapa rabbuka ma ing perkara. Tukin nu kang nyimpen apa suduru apa dadane kufar itu fihi tegese nyamarno sapa kufar ing ma. Wa malan perkara yu'minuna kang ngetokno sapa kufar ing ma bi alsinatihim kan pira-pira cangkem-cangkeme kufar. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard ora ana te barang ghaib. Barang sing ora ketok manusa fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Al ha'u ta ning gone lafadz ghaibatin mate hak nu tak marbuthah iku lil mubalaghati karena balagha. Asyai'un tegese te ghaibah ku perkara fi ghayatil khafa utawa syai'in tegese perkara apa wae. Asyai'un tegese utawi ma iku syai'un iku perkara apa wae fi ghayatil khafa kang banget samare alana sing atase manusa. Ana iku kabeh ora ana barang ghaib illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan atau kitab mubin yang jelas bayin yang jelas. Huwa ta'al kitabul bayin iku Allahul mahfuz ulah mahfuz wa maknunu ilmihi ta'ala lan dadi simpenane ilmune Allah taala. Wa minhu lan iku setengah saking barang sing ghaib utawa al maktub fil lauhil mahfuz sami ta'dzibul kufari utawa nyiksa pira-pira wong kafir. Inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil. Inna hadzal qur'ana satamne ikhlas Qur'an iku yaqussu iku nyritakno apa hadzal Qur'an ala bani Israil. Ing atase turunan-turunane Israel. Ngene iku turunan-turunane Nabi Yakub. Al maujudina kang maujud kabeh fi zaman Nabi ing dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tiyang Madinah. Nyritakno aksarul ladzi ing aki-aki perkara. Hum kang utawi Banu Israel ing dalam ladzi ku yakhtalifuna iku berdebat sapa Banu Israel dibayani ma tegese kelan jelasno perkara dikira kang den sebut apa ma ala wajhi ing atase sisi ma arai ma arrafi kang ngilangi lil ikhtilafi maring perbedaan bainahum antarane Bani Israel
iso ngilangi khilaf mau law akhudhu lamun ngalap sapa Bani Israil bi iklan ma wa aslamu lan yo gelem Islam sapa Bani Israil. Kalau mereka mau mengambil dan mau berserah diri. Wa innahu wa innal Qur'an la hudan iki petunjuk minad dhalalati sanging kesesatan. Wa rahmatun lan mestine Qur'an itu dadi rahmat lil mukminina maring pira-pira mukmin. Qur'an dadi rahmat mesti lil mukminin dadi rahmat minal azabi saking siksa. Inna rabbaka sak temne pangeran sira Muhammad yakti ge keputusan sapa rabbuka binahum antarane kufar. Baghairihim binahum antarane Bani Israil sedanten baghairihim kaya liyane Bani Israil yaumul kiamat ing dina kiamat. Allah ge keputusan bi hukmihi kelawan aturan hukume Allah, manane adli tegese adil Allah. Wa huwa ta'ala wa al-aziz iku zat sing agung, ayil ghalib tegese kang menangan, gak ana sing ngalahno alimu kang pirsa. Bima kelan perkara yakumu kangge keputusan sapa Allah bi iklan ma. Salim kira mongko ora mungkin ahadan ing suci apa mukhalafatu apa nyulayani Allah. Salim kira mongko ora mungkin ahadan ing suci sapa apa mukhalafatu apa nentang Allah. Kama khalafa kaya oleh nentang sawal kufar pira-pira kafir di dunia ing dalam dunia nentang anbiya aku ing pira-pira nabi ne Allah. Fatawakkal ala Allah. Fatawakkal mongko tawakkal sira Muhammad ala Allah ing atase Allah. Esik wasiko yasikun sik lata sik tegese percaya sira kados itlata itu. Sik kok tegese percaya sira Muhammad bihi lan Allah. Kowe kudu percaya tenan mbek pangeran. Inna kasatane sira Muhammad iku alal haqqi. Iku ing atase kebenaran al-mubini kang banget jelas. Ayidine tegese agama al-bayini kang jelas bener. Wal akibatu mongkote akhir sing apik ulaka kedhi sira Muhammad bin nasri kelan katulung to menangno alal kufar ing atase pira-pira kafir. Sumadoroba mengkono digawe sapa wa ta'ala amsalan ing pira-pira perumpamaan nahum kedhe kufar diumpamakno bil mauta kelawan wong mati. Wa bisummi lan kelawan wong sing kopok. Wa bil amal wa bil ummi sami utawa kelawan wong picek. Wong kafir iku ibarate wong mati kopok picek. Faqala mengko dawuh sapa wa ta'ala innaka la tusmi'ul mauta. Inna kasatene sira Muhammad la tusmi ora bakal iso nerangno sira. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong al-mauta ing wong sing wis mate. Wong kafir wong mate, terangno ora paham. Malah tusmi ulan ora iso ngrungokno sira Muhammad. Asumma ing wong sing budhek. Kowe ora iso ngrungokno addu'a ing panggilanem ngajak iman. Wong kafir ngajak iman wis budhek pancen aku. Idan nalikane ngono. Bitahqiqil hamzatan lan nahku hamzah loro hamzah a b i doa aidan wa taslilisani adalah hasil hamzah kedua bina antarane hamzah wa binal ya antarane ya. Nak wong kafir iku mbok jak apik wallau ida wallau mudhir mongko padha mungkur balik kiri sapa kafir mudhirina hale ngetokno dubure manane dijak ngalor malah madhep idul terus berbalik arah total kan ketok gurine jeneng mudhirina iku mungkur kabeh hale mungkur kabeh. Wa ma antalan ora ana te sira Muhammad iku bihadil ummi kelawan wong sing dudono wong sing picek. Wong kafir iku picek, kowe ora bakal iso dudono dalan ning wong picek. Andola latihim saking kesesatane kufar. Intus bi ora iso ngrungokno sira Muhammad matus niku tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ibamin. Kelawan ngrungokno sing maringi paham wa qabulen lan ngrungokno sing mari diterima. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong ilaman kecuali wong mukmin kang wis iman sapa man bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an iki tegese Qur'an. Fahum mongkote ladina utawa alladina iku muslimuna iku Islam kabeh. Mukhlisuna tegese ikhlas kabeh oleh ikhlas bi tauhidillah kelawan ngesakno ning Allah Subhanahu wa taala. Wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallimu. Kula terangaken iki terus Quran ini surat Naml ya. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terus dawuh pangeran kul asa ayyakuna radifalakum ba'dul ladzi tasta'jilun. Wa inna rabbaka ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Terus ngendikane Imam Suyuti wa minhu ta'khirul adab 'anil kufar. Terus Kanjeng Nabi niku uripe teng Mekah. Ya Mekah niku mulai riyen jenenge Ummul Qura napa? Ummul Qura. Teng Mekah niku wonten Ka'bah.
Ka'bah niku dihormati jahiliyatan wa islaman. Ka'bah niku dihormati napa? Jahiliyatan wa islaman. Jadi tiang jahiliyah sangat menghormati Ka'bah, tiang Islam sangat menghormati Ka'bah. Kula nate cerita teng ngaji niki. Islam iku ketok bener tenan. Iku di antarane iku ya barokah Abu Jahal kula nggih. Barokah sinten? Abu Jahal. Abu Jahal itu tokoh panutan. Ya nak tiang kafir ngundang Abu Jahal itu Abul Hakam. Napa? Abul Hakam. Amr bin Hisham niku saking bijake wong nang nyeluk iku Abul Hakam. Bapak dari semua kebaikan itu jenenge Abul Hakam. Wong Islam mangkel nak jenengno niku Abu Jahal, bapak dari segala kebodohan. Jadi nyoro Abu Jahal itu, wong Islam ngundang Abu Jahal, wong kafir ngundang Abul Hakam. Terus kados wali Jawa Timur, sing seneng darani wali, sing ra seneng darani wong gendeng. Jadi ekstrem, perbedaane kok. Jadi sing seneng darani wali, sing ra seneng darani wong gendeng, berat. Perbedaan kalau seperti itu keekstriman. Abu Jahal yang jelas itu religius, sangat-sangat religius. Terus Abu Jahal pula ini sing dingendikan Allah intas taftiku faqad ja'akumul fatah. Jadi Abu Jahal itu di depan para pengikutnya badhe perang Badar niku. Ya ta'allaqu fi astaril Ka'bah, piyambake nyekeli kiswah Ka'bah terus ndonga. Ya Allah, besok Allahumma besok saya ini berhadap-hadapan dengan Muhammad. Fa'ayuna abta'ulir rahim waja'ana bima la na'rif fa'akhinhul ghadat. Besok siapa saja yang punya kesalahan memutus rahim, hubungan rahim, dan datang dengan aturan-aturan yang tidak saya kenal, maknanya bid'ah, niku harus dengan patah ini sesuk. Orang gue muni amin, nggak apa-apa muni amin. Jebule bareng sesuk perang Badar sing mati Abu Jahal. Anak gue ngerti, jebule sing keliru Abu Jahal, mergo sing mati. Itu pelajaran bagi kita. Terus wong iku salah lah, iku digawe pangeran yo ana gunane. Abu Jahal iku akhirnya ngertekno beberapa kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran angger sing salah mati. Mati tenan Abu Jahal. Terus Abu Jahal nak darani agama Islam ya agama bid'ah. Mulane nek nak dituduh bid'ah tenang ae dhisik agama Islam ya Abu Jahal disebut bid'ah. Mulane Quran nak darani Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Manane muhdas itu sesuatu sing anyar. Padahal wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu dolalatin wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin benar. Lah nang Quran ana neraka. Mergo Quran wis le ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas sing diperbarui. Terus berhubung bid'ah ku muannas muhdasatin. Nah Quran mudzakkar muhdasin. Mulane kula nek dituduh wong bid'ah ku seneng. Alhamdulillah sampeyan narani bid'ah. Nasibku kaya agama Islam pertama ku dituduh napa? Bid'ah. Jadi bid'ah ku anggar barang anyar jenenge ya bid'ah. Mulane pangeran disifat al-badi, mergo iso memperbarui barang sing ketoke elek diperbarui pangeran iso lan darane apa? Al-badi. Anggar barang apik iku jenenge badi ussamawati wal ardi sing memperbarui. Ya biasa ae, ya bid'ah itu biasa. Walhasil akhirnya Abu Jahal itu mati tenan teng perang Badar. Bareng Abu Jahal mati, wong Islam perang malih gang setahun ning Uhud. Sing mimpin Abi Sufyan. Abi Sufyan itu mertuane Nabi. Zaman itu dereng mertuane, nggih dereng Islam. Ning ruang-ruang. Pangeran itu ya seni. Wong perang Badar diparingi menang ukuran kebenaran, perang Uhud diparingi kalah. Kok wong ya kok ora mikir, nak ngono bukti bener kafir, buktine perang Uhud menang kafir. Sahabat ya kok ora mikir ngono. Wong kafir yo. Mergo kula bayangno umpama perang Uhud kok wong Islam menang malah elek. Barokah perang Uhud kalah, wong Islam nak perang itu demi lillahi kalimatillah. Umpama tiap wong Islam perang menang, berarti wong Islam tiap perang mergo pede menang, ora kok golek lillahi kalimatillah. Jadi barokah tahu kalah itu ya siap mati bareng, mergo nyatane yo kalah.
kalah tenan perang itu. Dan ketika Allah Ta'ala nak Badar menang mergo Muhammad itu nabiku, tak paringi menang. Nak Uhud kalah ya Muhammad sak sahabat ya manusa ketemu manusa ya kadang menang kadang kalah. Jadi dawuh pangeran watil kal ayyamu nudawiluha baina. Muhammad piye ya manusa, Abu Jahal Abu Sufyan ya manusa ya kadang kalah. Ustaz juga manusia gitu. Nah, itu penting kula aturaken. Jadi pangeran itu di sisi unik. Uniknya gini kau, kadang para wali disebut kekasih pangeran, kadang disebut yo manusia tenan. Wali juga punya masalah, umpamanya yo manusia tenan, yo diutang barang ada. Kadang yo katut rodo barang, penting gak zina, penting mboten apa zina. Yo macam-macam. Yo terus wali kok katut rodo yo oleh wae wong halal lah dirapi ya halal. Wong dekne yo napa menu kabeh nabi ya rapi. Nabi Dawud itu bojone wis 99. Cara sampean wis kakuati makali wong pinten? 99 niku ndekne roh bojone pengawale Imro'atu Uriyah. Niku seneng. Nglamar gak wani bojone wong. Ngilangi senenge ra iso kadung seneng. Tiap ndekne ngilangi senenge mesti tetep ngono. Kowe wis di bojo 99 ya tapi ora ono sing kaya iku. Ngono terus. Kaya kowe di bojo sitok apa meneh, mesti ra kaya iku. Wong sing 99 wae mestine koleksine kan wis lengkap dari sekian jenis. Tapi dekne pikirane tapi ra ono sing kaya iku. Terus tapi aku wis di 99 tapi tetep ora kaya iku. Kowe kurang lengkap nak. Lah pangeran itu nambah kekasih dituruti. Piye-piye kekasih. Zaman itu angsal rabi ngantos 100 angsal. Sakniki kan tiang Islam maksimal mau papat nak kasir gitu maksimal ngono apa. Iku wae nak napa? Nak kasir. Hasil singkate cerita iku Uriah niku lalah perang mati. Perang mati. Ya mati tenan. Akhire bojone rondo. Mergo nak bojone wong tok sirabi ora iso. Dikowe nak wali lalah seneng ya bojone mati. Terus bariku kayak mati biasa niku mboten tapi niki mboten. Tapi dia pangeran ngamuk, dia nuruti tapi ngamuk duka. Masyhur nih. Wa hal ataka nafa'ul khosmi istasawwarul istakhalu ala Dawuda fa fasi'a minhum qalu la takhaf khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'is. Ini sampean tak ceritani para nabi. Ben sampean ngerti nabi juga manusia, kadang ya katut seneng cawe itu. Akhirnya pangeran dia drama. Nabi Dawud itu rojo, King David. Ibarat antaranya King David, ya rojo tenang. Umatnya wakai, pengawalnya akeh. Itu dia punya pengawal itu lapis 7. Nggak mungkin orang nembus beliau kecuali lewat prosedur resmi karena beliau negara presiden kan, raja. Tapi ujuk-ujuk wonten tiyang bisa numpak ngelangkai pagar itu jenenge apa? Tasawwarul mihrab, bisa ngelangkai pagar. Sampai tahu-tahu 2 orang ini langsung di depan Nabi situ. Dawud. Kaget Nabi Dawud. Ini sopo aku ora kenal ujug-ujug di depan singgasanane Nabi Dawud. Terus 2 orang ini langsung qalu la takhaf. Mos ora usah bawa wedi, ora penting wedimu ora penting. Iki kita ini 2 orang yang bersengketa. Kita berdua ini minta engkau menghukumi kita secara adil. Nabi Dawud jawab iya, akan saya putuskan secara adil. Ya terus masyhur kancane muni inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'ja waliya na'jatu wahidah faqala aqfilniha wa azani fil hitab. Niki lho Nabi Dawud. Kula nu namung gadah wedhus sitok. Dan wedhus na'ja maknane wedhus. Kula namung gadah wedhus sitok. Dulur kula di wedhus 90. Lho ngono kok sing sitok gadane kula dijaluk. Cara jenengan bener ta salah? Abu Dawud kowe dhewe wah dolim cah elek. Cah rakus kowe dhewe, cah elek cah rakus. Kancane di sitok dijaluk padahal dhekne di 90. Pon niku keputusan final yo keputusan udah kowe cah elek. Nggih, cah elek miris. Ilang neh pancen malaikat. Barang ilang dhekne sadar iku malaikat. Lha iku ora aku. Ora usah nggawe mafhum, tamsil wong wedok wedhus ora usah ngono. Ora usah ngono. Iku mafhum elek, mafhum napa? Elek, ora usah dimafhum. Mulane ulama-ulama modern darani gawe drama iku oleh. Buktine Nabi Dawud oleh ngelingno pangeran lewat napa?
drama. Iku ono malaikat sing jilma dadi dua orang yang kan gak mungkin malaikat nertak medus. Jadi aku mau drama tok mungkin gak malaikat berumat pedus bro. 90 berapa? So. Kalau dia malaikat kok rebutan dunia kan ora pantes. Akhirnya Abi Dawud yo pede. Qala laqad zalamaka bisu'alina ajadika ila ni'aji wa inna katsiran minal khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa qalilum ma. Oke iku celek tenan. Ndi wedhus 99 kok njaluk sing sitok. Wong ku nak ra saleh, penggaweane yo dolim. Pede wong nak ra saleh iku penggaweane yo dolim. Wa inna katsiran minal khulata gendho. Wong nak ra saleh, penggaweane ngrebut dunyane wong. Wis jan celek. Lah wong sing ra tukang rebut iku mok wong sing iman wa amilus shalihah. Tapi cek muni wa qalil wa tapi ya ono. Lah iku wis betul ya ono sithik-sithik ku ya. Pede ya putus. Barang putus Nabi Dawud sadar itu dirinya. Makanya wadon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'aw wa sadar iku dekne wis nangis. Iku nangisin Nabi Dawud iku kena dadi siraman kanggo uripe suka. Ora koyo nangis semuk sak tetes, rong tetes. Iku amatir. Nangisin Nabi Dawud itu hatta naba al-usbu min dumuri nganti suket itu iso dukul sangka luwe Nabi sinten. Nangis ora tau ngurusi kerajaan iki. Amen maca tasbih terus yo fa ghafarna lahu dzalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna rabb. Kanjeng Nabi ya manusa. Yo nabi. Nak delok nabi ku nabi sahabat ya ora wani bantah. Gak wani plus. Tapi Nabi itu ya kadang ngendikan sing cara dhahire perkara itu ora penting. Iku pas perang Uhud Nabi ngendikan, "He para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ra ana kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok jebule gak mlayu muleh. Muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid pasukane atau pemimpin terbesar Abi Sufyan tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi iman. Malah ning ketika Khalid bin Walid aku pertama iman aku ngerti tenan nak Muhammad ku nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani ku perkara. Iku nabi mau gawe pengumuman ngoten tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Akhire Khalid Muhammad itu Rasul tenan. Omong sak omong nek ora diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Ya dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantunge iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusia. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun itu piye. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong aneh. Ya mergo apike wong kaget iku ya iso turu. Yes ben, mulane wong utange akeh sumpek turu. Ora iso mbok amuk. Ngutangnya ada kok gak punya langkah nyata malah turu-turu. Lho ini nak melek terus malah jantungnya kumat mati. Jadi semua ngono pangeran. Terus pangeran itu luwih pinter timbang kowe. Jadi perang Badar, perang Uhud itu di antara solusine wong digawe nopo? Ngantuk. Idzi wasikumun nu'asa amanatam minhu. Jadi Allah maringi sifat ngantuk. Di perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkal tenan, diserang-serang tenan bir mau ditinggal. Ngantuk. Iku pangeran.
Di pangeran itu unik. Ya, mulane nek ana wong kasus akeh kok turu-turu kok jamu, iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham ya? Malah enggak realistis, masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nek jantungnya over malah mati, malah ngel-ngel wong. Paham ya? Terus pangeran itu gak ada sunnah ngoten iki. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Firaun. Firaun yo musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenarane Quran itu termasuk barokah Firaun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Firaun yo delalah diabadeni. Mergo nasi Quran zaman Musa tukaran be Firaun, Firaun tenggelam, kemudian kembali muncul dawuh pangeran wa fal yauma nunajjika bi badanika. Saiki awakam jasadem tak slametno. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Firaun sing kafir. Ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Firaun. Wong Mesir mangane barokah Firaun. Go ana wisata delok Firaun terus income masuk negara. Saiki wong Mesir untuk rezeki sebab sapa? Kok wong delok Firaun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara mangkel. Iku pangeran. Lha Firaun koyo ngono gendone, pangeran diabadekno fal yauma nunajjika. Ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Firaun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis ku pangeran, wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina wa ta'ala. Paham jera paham. Wae sampai geman batah pangeran. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Khilyatil Auliya, kathah kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten ben teng akhirat niku wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek dikerangkeng. Mbek Allah ditakoki, enak ning neraka cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tahu bareng muni gak enak blas. Ya cung nang balik ning neraka, wonge melayu cepet menuju neraka, mara kerangkengane malih. Takoki mbek pangeran. Cung kok melayu banter. Gusti kula mung kapok bantah dawe jenengan, maka saya tidak akan bantah lagi. Ngene aku sebuah tak ijazah ya berarti kon mlebu neraka sing tetep. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tau bantah napa. Pangeran Gusti kula mung kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu marang neraka buanter. Mergo kepengin nuruti perintahe. Akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas ya, jadi sampeyan nak takok carane mlebu neraka sing potensi diridani pangeran yo mlayu nih. Sekali ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet. Sing tambah cepet berarti tambah samina. Wah. Ojo ngenteni kaya wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Lan kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita, buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nek darani mlebu neraka diglundungno napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim satta wa min khalfihim sattan faghshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge napa? Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Terus faya ilal azqan fahum mukmahun. Jadi tangane itu didakok teng gulu-guri. Terus dengkul kalian gulu itu dicancang. Terus faya ilal azqan fahum mukmahun. Jadi dengkul loro itu ditemplekno teng napa? Dagu.
Ting janggut utawa dagu ini janggut. Terus dicancang mbek pangeran. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan wae. Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya ora ro. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih mboten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa faya ilal asqan fahum mukmahun. Wis kaya bal. Nah bentuk sing kaya bal iki persorong kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis kaya bal karek glundung. Mane niku jenenge faya ilal asqan fahum mukmahun. Nah, yang Islam mboten, kon mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Lan niku tiang-tiang sing ngrasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon napa ban. Nah, kalau maca teng tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyangin. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku dapai pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula. Mergi kula niku taat ambek jenengan, barokah taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat mbek aku jare pangeran. Iya nggih Gusti, kula niku taat mbek jenengan mlebu swarga. Kira taat mbek aku, saiki ke mara neraka mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh jek mlebu neraka. Lah iya kowe ra taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon iku gak nurut. Jadi kalau punya dua hujjah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Mun ngandel kula, jajal mawon jenengan. Om mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ono swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut pahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat itu gak di otoritas, itu keliru. Pangeran itu Rabbud dunya wal akhir. Jadi keliru kena anut paham Mu'tazilah, paham-paham macam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lho pangeran yang akhirat tetap pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalahno wong yo oleh, wong tetap pangeran. Pangeran kok mbok atur, tapi ya fa'alu napa? Mayasa. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Lho pangeran kok didono mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaf. Fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir, ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Sen aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung-cung ngopenekno pelem. Ya bapak sik no. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan. Kok ate ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati. Mergo perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut manggalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa bisni. Nah wong ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nak ning akhirat wis final gak iso. Wong pangeran kok mbok warai. Sampai ning swarga ya ora aman pangeran. Sampai ning neraka ya ora aman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi.
Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa mergo mletemo. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sapik diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae sing mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak taat. Gak taat. Dilebokno neraka kowe pangeran. Lan sampeyan ora usah bantah. Neraka nggih oke Gusti, sami lawat ana mlayu. Engko wae panas yo bunga-bunga gak masalah, sing penting tetep bunga oke. Itu satu-satunya solusi, mbon nang ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur dongane wali-wali ku ilahi anta wa ana. Wis ora iso nerangno pangeran. Gusti jenengan tetep jenengan, kula nggih tetep kula. Mari wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wis wiridan kula nggih kula. Jenenge artinya kula nggih kula tetep musakhkhar, abdun musakhkhar, orang yang hanya diatur. Jenengan nggih jenengan tetep sing iso ngatur kula. Mane ada dua orang mondok. Ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok sing sitok turu, rondok beling sing sitok anggere bengi tahajud. Sekolah ra karuan. Ngger kakake ora duha utawa ora subur diwamu, bocah ora tau salat. Ngono to. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran itu tersinggung diwakili cah iki. Mergo cah iku anggere dikon gugah, dikon tangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah aku wis urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Ustaz aku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing perkarane eling pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Mari kena dadi kiai soe mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap ae kok perang badak. Panjen solusine wong bingung ben jantunge slamet iku. Sing roh sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nanti bang loro tambah perkara. Perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu khosikumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to, gak iso. Ngene to ngantuk saking ndak berkeh saking tenange. Yes ngono pangeran. Lan wong alim-alim ku bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane roh Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim kok atur. Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim ora iso. Wong roh hikmahe napa kan? Terus pangeran angersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Nyetokno bener Quran, mergo napa fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Fir'aun awakmu tak selametno. Ben dadi teladan ila yaumil ya, saiki Fir'aun pun ribuan tahun yang lalu, nganti saiki wong delok mumine Fir'aun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Fir'aun duwe kan. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah muwangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir itu haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dilalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD ini Abu Jahal CS, tempat DPR nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omahe Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki wis macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan jadi masjid kabeh saniki.
Wong nak bulet, lah itikaf ning kono, seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh niki. Apa? Hada darun nadwa. Iki darun nadwa sing dhisik digo rembukan mateni Kanjeng. Dasar ke elek itikaf so pas darun nadwa. Wong sing ulama Mesir, wah, bener perkara. Padahal wis dadi masjid, nah, cara hukum kita tetep koyo 1000 salat. Lan kula teng Mekah yo akeh sering takok mek ulama-ulama Mekah. Sing bekase darun nadwa di itu kan mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean enggak roh. Nak kula roh. Dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat delalah ketemu. Delalah itikaf ning bekase napa? Darun nadwa. Sing dhisik diburubukan materi sinten? Kanjeng. Tapi ora usah ngono. Cara fikih sing dadi masjid haram ya kabeh masjid mulanya jadi perdebatan ulama. Masjid Haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan menyingkirkan Umayyah, Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam. Semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Dari Umar, kue itu sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kue. Nak masjid butono kue sing mire, iku riyen dawuh sinten? Sayyidina Umar. Akhirnya diperluas. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia moh mabit ning Mina Jadi, wedi nak rasa. Terus digojlok be ulama Mekah, nak Mina Jadi terasa kue itikaf Masjid Haram sing sekoyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macem-macem. Padahal ning gurilah ya tetep iktikaf ning masjid. Banyak masalah ngoten itu enggak pernah selesai. Ya contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat iktikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan. Nah, hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sok ben dadi wong kafir. Iso wae kafir sok ben dadi mukmin. Tetep Allah ya falu Mayasa, mulane bentungo ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Iku kudu ngono bayangno iku mau koyo robul bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran kok ngono iku wis tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mlete, ditektir ngalim semulang. Akhire rugen sing wedi mbek kula. Suatu saat rugen ditektir mulang kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi kenate ulama kriting. Ulama tenan gitu. Ya sekedar kiai ono ulama jarang satu roh. Memena keritingnya yang ekstrim, wah betul enten. Jadi ini udah ngerti, melani wong hati-hati. Allahu yaf'alu masya. Ono kertas ditetir dicetak jadi mushaf, diambungi diminyai. Ono sing kertas ditetir jadi gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu masya. Wis ngono pangeran, melani wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran wonten pengen seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu tidak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Iku min umurid dunya. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada.
Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mbek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus jenengan aneh, tukaran mbek wong gedhe pede nek mbek santri kok wedi. Lha mergo nek mbek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mbek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus Bak gurune kok diwaneni. Kula ini potensi dolim karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolim tak sepuro, cah elek ngene sepuro. Karena saya rawan uluan filar. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan ya kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil baten. Pas niku tiangin nembe asik noto-onto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti gak ada hisab. Bilbatan maju ya Rasulullah, engkau pernah mendolimi saya. Ketika anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan anda. Nabi, ya silahkan mukul saya. Uswabot mangkel tapi celek, maksud Nabi apa dipukul? Ya celek tenang. Itu Rasulullah, karena Rasulullah nggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mbek napa? Kiai saiki yo tukaran mbek santri itu maksud napa dinti. Mesti amati, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora ngarawan. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antar wong alim ngerti. Antar wong alim ngerti, tapi nak sak ngisor wong alim mungkin, antar wong alim ngerti. Akhirnya Dzul Fatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzul Fatan cek protes. Ya Rasulullah, dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju, jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzul Fatan, ngisos aku ya? Gentine Kanjeng Nabi. Ora, mesti nutuk Nabi kok kowe sak kowe. Wes apa? Ya Nabi santai mawon. Perutnya dibuka terus faro abaya dobat nih. Orang tahu betapa putihnya perutnya Nabi. Ya barokah dapat, barokah wong salah kira wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, saniku ngambung wetenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petengin jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petengin jenengan jimen untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada hukum bid'ah. Tapi gue rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran sampai santri, sampai Mustafa, sampai Ruben, kalau tetap wedi kalau itu posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya do. Orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran sampai presiden atau sampai gubernur, malah pede. Berhubung musuh pulau misalnya keren, karuan kalau dia sampai pangeran, butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama. Itu mergotil kadarul akhiratu. Naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Masane iki wong wis mlete-mlete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Pemenang struktur. Misalnya wong pengurus ormas sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural, Anda ini juga saya. Padahal tiangnya ngalim kula ya ora level ini. Ya orang-orang seperti itu kan nggak jelas. Kalau di tradisi ulama tidak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede diridani pangeran, sing roh. Malahnya sampai aman, jadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salah nol kecil, tambah nol gusti sepenuh. Antum mutulakok cara kanjeng Nabi merdeka urusannya dewi-dewi. Itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua tadi khas ulama. Ya semua khas ulama. Paham kita di kalau suwon lewat ngaji niki sampean ngerti ya.
wong kafir ya digawe pangeran. Ya ana gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Salabah sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpatine masjid. Mergo ora tau ora jamaah. Bertahun-tahun jenenge salabah tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpatine masjid. Suatu saat dia matur ya Rasulullah, kula niku nek agar jamaah ku kesusu mulai takoki kena apa bagian agar bar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku udo. Sagede salat nak ngenteni pakaian saking kula gentena. Tapi Nabi ngedikan itu mungkin lebih baik ya salabah. Mun. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat yo gak ana Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah, kula pun mboten betah melarat. Ben Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Terus wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke walhasil. Mau pancen ora tau akad apa nikah wis pokoke cepet. Mane sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabenal jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lomo saiki mbung sik melarat, tak jamin wong melarat luwih gampang lomo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitung ngene ya. Nek 41 berarti 20 Misalnya nek 100 swidak papa. Wis gampangane per 100 iku berarti loro nek gamen. Berarti nek 1000. Pinten? 10 iki. 20. Salah bau di 4.000 wedhus. 20 ping 4 lho. 80. Akhirnya salah bau muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nek ben lomo mbek kiai ini saiki. Saiki misalnya ana santri melarat duwe cempe loro atau dipitik jago loro, dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nek di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustofa mek kula lomo, ndek sepeda motor elek, tau tak guyoni, "Mus tak pek." Nggih, Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, tak Alphard. Ya, dekne duwe Alphard terus sampe duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innova ini mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tak pitik loro aset. Ya itu tadi. Ketika 40 diambil 1 ketok sithik. 80 diambil 2 ketok sithik bareng 4.000. Oh Allah tersinggung, nabine darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggung ya Allah ora perkara salabah medhit. Dekne komentari hadza laisa bizakat wa innama huwa kharaj. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salabah dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil kiamat. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi la nasaddaqanna wa la nakunanna minas kanya terus terus falamma ta'atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum murid terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran ngecap munafike sak labau nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil padahal dia tobat. Lu perlu dicatat sak labau tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku dene wedi tobat. Sowan Nabi. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi duka gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salah zakate salah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli wa la ya'tuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum karihun. Gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar disewani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ra wani nampa, ora wani. Era Umar ya gak wani nampa. Mane medhit nak kepengin tobat saiki mbung rung sugih. Lalu kula seneng sedekah saiki mergo kula rung sugih. Wabot sedekah sugih. Lalu saja ini sope tijarah 2,5%. Saat ini sope sekitar 26 juta lah. Kalau nanti ngitung ya. Pokoknya ini sope tijarah itu 2 isruna miskolan. 20 apa? Miskol itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta.
26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600.000, 620-an. Pinten? Nggih to nggih. Per 1 juta itu 20.000. Nggih. 2/5 1 juta itu piro? 20.000. Tiap 1 juta kan zakatnya pinten? Nggih to nggih. 2% setengah 1 juta kan 25.000. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620.000. Ya sekisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, 4 kali 6 kan wis 24 gitu. Pokoknya sekitar 26. Pinten 2 pinten? Pokoknya sekitar 26. Nah saiki duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600.000 kan enteng. Mergo 600.000 kok duit jajan paling untuk HP Cina. Nak saiki duitmu 100 juta. 1 juta itu 4 nisab. Wis gawe 1 juta lah misalnya. 1 juta berarti 4 nisab. Berarti 600.000 kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak 1 miliar. 2,5 kali 10. Berarti 1 juta. Kowe didik 1 miliar ngetokno 1 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo wis duit modal, 1 juta duit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Di bank tak zakat ora tak nggo ayo utawa tak nggo macam-macam pikiran. Utawa misalnya tak nggo bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta. Sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atuk zaman 26 yuto zakatnya mau 600.000 kan kayak duit jajan. Nah, sekarang kalau uangnya 10 miliar. Berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu pinten? 2 juta setengah ya? 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar berapa? 25 juta kan? Lah anak 10 miliar 250 juta. Oh meriah kan? Mulane ke dora zakat, perkarane duitmu 10 miliar, paham ya? Jadi saya menduga Anda tidak zakat mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena go tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Aduh mergo melarat dimakfu. Mulane ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih. Mergo zakate iku terus ketok duit, ketok kharat. Lha iku pangeran. Mulane nak lomo saiki mung cek melarat. Sampai di desa miliar tak hukumi melarat, zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya ya orang melarat banget tapi ya melarat. Nak bandingannya Josoros kan cek melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ono tobat ra ditampa iku ono. Jadi ku tobate sinten? Salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pangeran. Sajane sahabat itu tobat. Nabi Sugeng itu tobat. Tapi mbek Nabi ra ditampa. Mergo Nabi seduka, pangeran yo duka. Artinya medhit iki iso ditobati. Mergo sahabat kepengin sedekah, kepengin zakat Nabi. Tapi cangkem elek ora iso ditobati. Mergo ngomentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasih itu komentari pemerasan. Lane hati-hati, salah omong hati-hati. Mulane cara kitab Sulam Taufik akeh wong salah omong dadekno mlebu napa? Neraka. Ya iki mau kowe misale masalah faraid, lanang wedok ya padha-padha anak. Lho sing ngendikan di zakat miso hati unsane pangeran, gak usah mbok lawan. Pangeran ngendikan ya samina. Wis ra paham lah, pokoke warisane wong lanang ku loro, wong wedok sito. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau bun rokok, saya paham. Meskipun gue janggal loh, Imam Soleh bun rokok. Imam Terawih Gusti kula ora usah ngono. Langsung mlebu ae ora usah mikir Gusti. Tenane mosok Imam Terawih. Bun rokok ora usah ngono. Engko kelompok liya sing tukang sunah Rasul, Gusti kula nu paling promosi sunah Rasul, mosok mlebet. Ora usah ngono. Kon mlebu wis mlebu ae. Paham gitu, terus pokoknya yang semangat lah, bener rokok lagi yang semangat, pokoknya samina ngon rokok, digain rokok ya susah
Mangsa mun dadi neraka aku seneng ya mboten. Neraka iku tak gawe nggo nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani iku bantah. Iki khase wani iku bantah. Khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak? Wis nurut ae, kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wali nerakane mriyang, wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakna. Wakina. Oh, tetep sungkan nerakane sesuk sungkan. Nen neraka kan pakanane wit zakum misale. Kon mangan, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Wah, nerakane mirip mikir dah. Sesuk nangis Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni wadah-wadah, malah neraka semangat. Duh pangeran ora nyebut pangeran, malah wadah. Ora pantes wis swarga. Nek kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad ada orang di neraka sudah ribuan tahun, dia tetap wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Hidat sing akeh welase, dat akeh paringi. Terus Jibril diutus pangeran, Jibril kawula aku iku sapa? Jibril goleki ora roh. Akhire mbek Allah dituduhno, huwa fi qari jahannam, fi makani kadza wa kadza. Ndek niku ning gone telenge neraka, manggone kecepit ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya Manan. Bareng kita ketemu Jibril tak kok lho kowe mlebu neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan. Jawabe tenang. Ya masa aku mlebu neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah udat sing akeh welase, tetep ora ana ndak welas kaya Allah. Akhire be Allah ditimbali ning swarga ditakoki, kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan. Wa halil Hanan illa anta wa halil Manan illa anta. Sedat sing akeh welase ge namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikane gampang, sampai muni waduh-waduh iku nyeluk sapa? Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Lah tapi kene nek muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangerane dunya lan akhirat. Saudarane terus akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbud dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat, yaitu Allah di sifat yafalu ma yasha. Ora iso Allah mbok warai. Ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang none MK tapi ono peninjauan pangeran coba warai. Ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Ora iso Allah tetap yafalu ma yasha. Mulane ahli sunnah itu ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka diltokno nang ning swarga. Ya terserah pangeran. Cuma ora usah bakas ana swarga dilebokno neraka, engko kowe ra siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nek neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nek pangeran tetep ya falu. Mayasa. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha itu sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladzina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase-lawas. Iki ana istisna ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase-lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misalnya wong kafir deles tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit nek dene finari khalidina. Nak kita iku mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng iku. Kowe darani kafir susah pisan ki yo goblok. Darani kafir menungso kok. Kalau sering dijak debat yang sing ekstrim. Tapi perilaku mereka itu kafir, Bapak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah bener lah sing ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono ya dadi pikiranku. Kira pangeran ae. Wis sak muni-munimu ae bener. Menang deh. Kowe kira pangeran ae sak muni-munimu. Iso wae kowe ngukumi aku kafir, cara pangeran ke sing kafir, sing rasa wong padha ora ora. Tapi bodoh belum swarga pantes aku ngapal Al-Quran ke orang.
Serawana ceritane wong ning atine ana Quran, neraka doyan wis nase Kanjeng Nabi. Fa innal wa la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran kok mlebu ati. Nggih ora pangeran kok mlebu ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase, tetep anut istilah pangeran teng Quran ana istisna illa masya faminhum syaqi wa sa'id fa ammal ladina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa syahid khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa kecuali sebatas Allah ngersakno ya wis tau ngersakno ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow kon ning neraka sih. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Pokoke syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Rogen wis siap semangat ya. Tak seperti itu. Ah cepet kan. Tapi aja ngejak aku. Wah, anggap lari pagi tuh. Aku derek ke seorang. Mau kan harus berdiri wae. Paham ya? Jadi pokoknya sing semangat ini jelas. Jadi sampean nak agak percaya delok teng kitab Hilya ta Isya di antara rahmate Allah teng wong sing teng neraka niku nggih kan teng swarga bareng ditakoki Allah. Kowe nek neraka enak, Jung. Mboten Gusti, repot lara kabeh. Tapi kene donya sering nyulayani aku, nggih Gusti. Ya wis saiki balik nang neraka melayu nih. Melayu marang neraka, mboten melayu mirip. Lho Cung kok kenapa kok cepet-cepet? Kula teng donya mun kapok bantah jenengan, maka tidak saya ulang lagi bantah jenengan teng mriki. Pangeran harus dilebokno swarga. Itu satu-satunya riwayat. Jadi kita punya riwayat itu. Kecuali sampean ada kemungkinan lain terus orang ono rawan ora ono sanate, wis ono sanate risiko. Tapi kita ora siap lho tenan. Jadi paham ya, jadi kudu yakin ya. Pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul ya, jadi tengah akhirat lah Allah tetap duwe hak yaf'alu ma yasha. Jadi pokok pepe ning akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah su'ul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir yang seolah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngintikan mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat yo tanya wa in zana wa in sarqa meskipun pernah musnya masa lalu pernah zina pernah maling, Nabi wa in zana wa in sarqa karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang kafir. Tetap yo ono hisabe tapi tidak menjadi kafir. Lah nek wong zina wong maling dadi kafir. Wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina, fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina, ora oleh masuk Islam, Gus kadung tau zina. Yo kacau kabeh. Meskipun kok yo ana hisabe. Ya semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali. Allah ya fa'alu ma yasha. Ya wau salabas sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid tak pembunuh sejati. Dene sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah dadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah dadi suul khotimah. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah ning masjid apik ya apik, ora usah mbok dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah anak aras-arasen wis kadang-kadang ora piye ora berdoain. Cuma anak kadang-kadang ya sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh, kadang-kadang kok. Tapi nek terlalu semangat kok dadekno jamaah berdoain yo keliru. Ora berdoain kok mbok berdono. Nang hadis sahih ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan. Kula niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masa kowe dhewean pas ngurmat wedhus meneng Tegal ya ana adzan sing buanter.
ben jin-jin setan pinggir melayu kabeh. Ya kan maksudnya kan salat dhewean cukup adzan. Ya ora nabi maksud. Ora. Waya salat kudu mulai ya ora nabi ngendikan ya ora suwe adzan ning kono. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah nabi guyon kok setan jin sing krungu suara muadzin iku melayu kabeh. Kemudian suarane elek, tambah melayu. Cara kula adzan kesunatane suara elek, potensi setan melayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi, suara apik. Suara apik malah marahi. Liyan teng desa kula iku ana wong adzane elek ra karuan. Niku badhe dipecat kok tenang, jalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong kaya ngantuk wis langsung ngelek tenan suara. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nak wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki jual ae ben sing suarane elek ben sing ngantuk. Mus repot tenan saya niki. Jadi Nabi biasa mawon nggih, artine piye-piye jamaah niku nggih namung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunnat muakkadah. Nah cara Fathul Qorib ku sunnat muakkadah. Nah cara umume ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah ngrono sing wis nglakoni ya sakota anil bagi. Liyane wis gugur. Mungkin misalnya wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah. Bareng oksigen entek, lagi jamaah. Balik wis mati yo. Ngoperasi pasien tong jamaah moro masjid sunah Rasul, bariku balik. Loh kok mati kan tadi? Ditinggal jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk rumah pasien, rumah wong tuwa. Di fikih itu ada babun min adzharil Jumat. Jumat sing wajib ana uzure, masuk rumah wong loro uzure Jumat. Menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis dioksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klerek-klerek tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekunane kuno ya ana ilmu, lane al ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ya ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca, macam-macam. Lane ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngungkuri nabi. Mergo jaga nek nabi diserang. Ku nunjukno nek kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah anak nuruti, misalnya ki anut, oh ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imame do salat, askare do gelantungan ning Ka'bah ra salat, mau ita itu ngalor ngidul. Ora apa salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nek pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Pemenang sing numpang Joko Hajar Aswad mloka mlaku ita itu ngalor ngidul. Orang kadang mikir, piye ra jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar jaga Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semua mlaku tok, nggo pentung ngalor ngidul. Wis kunane kuno agama ya ngene iku, wis macam-macam. Riyen pas salat khauf Nabi nggih. Wis pokoke nek sunat nggih sunat, nek fardhu kifayah nggih fardhu kifayah, cukup fardhu kifayah jadi fardhu napa? Allah bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami, nek kula sering untuk bagian salat terakhir diimami Gus Bang. Wis bar wis sak mulake kon salat kabeh. Mergo anggere ana sing lakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke anggere fa'alahu wahidun minhum ta min ahlil kifayah ya saqata anil bagi. Dadi fardhu kifayah anggere ana sing nglakoni ya wis saqata anil bakin kaya nontono hilal Ramadan sono sing delok kok roh liyane ra usah delok cukup kabeh apik delok soal jebule timo delok TV seram itu iki biasa mawon pokoke sing ra wajib ya ra wajib ila yaumil
Ya, karena hukum ini sudah tidak mungkin rubah. Rasulullah pun kabundut, pun wafat lah, pun intakola ila rofiqil ala. Bahasa sopan itu sudah intakola ila rofiqil ala. Ketika Nabi sudah ketemu pangeran, itu al-yawma akmaltu lakum dinakum. Agama ini sudah sempurna. Yang enggak wajib ya enggak wajib ila yaumid. Ya, meskipun kita sepakat itu fardu kifayah dan fadilahnya luar biasa. Tapi kira sadar di fardu ain. Nggih, karena tadi fardu ain njogo nyawa mbek akal. Termasuk dokter itu tugasnya njogo. Jadi sing operasi ya monggo terus operasi. Cukup operasi ono adzan terus leren. Moro masjid, sunat tahiyat masjid jamaah. Bariku balik pasene. Oh, malah bangga mati syahid. Matine pasti tinggal apa? Jamaah. Wah, ora syahid opo. Kira-kira malah damu pangeran wong kok gobloke ngono. Ya riyen contoh gampang salat khauf. Wa idza kunta fihim faqamta lahumus sholata faltaqum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu mi waraikum. Nabi nak pas sujud itu malah ada sahabat yang enggak boleh sujud dan harus siaga satu melihat ke arah musuh. Fa idza sajadu falyakunu mi waraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahum wa aslihatahum. Karena sahabat itu sangat ingin makmum Rasulullah yang sudah makmum rakaat ula harus bubar kon salat munfarid meneruskan sendiri. Yang tadi rong rasane makmum Nabi kon maju jadi makmum tapi salate mung sak rakaat. Yang jamaah yang lainnya disuruh munfarid atau fikih mufaraqah. Mergo akhirnya kok nyelip Nabi. Jadi oleh salat nyelip imam kondisi darurat itu oleh. Jadi sak rakaat makmum Nabi terus niat mufaraqah. Terus Nabi diselik, selesai terus jogo Kanjeng Nabi. Mereka nak kira jogo kuatire Nabi diserang. Mulane faida sajadu falyakunu biwaroi. Wal ta'ti ta'ifatan ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahu lasihatan. Dewe pangeran waddal ladzina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayaminuna 'alaikum mailatan wahidah. Orang kafir itu sangat ingin wong Islam itu sholat bareng, jamaah bareng. Mereka nak sholat bareng, jamaah bareng, so diserang serentak. Makanya kira usah jamaah bareng, ono sing ngadepi musuh. Nah, saiki musuh itu ora ono. Tetap jamaah itu penting. Tapi kan tujuannya ben nyawa selamat. Nah, saiki nak dokter operasi, nak jamaah, cah cilik turu ning gone dhuwur, ibuke jamaah, mulai jeblok. Alhamdulillah demi jamaah dong keceplok. Yo, tadi kudu ro, tadi ngaji yo ngaji, jadi jamaah yo penting, tapi ya kabeh ono. Tapi aja terus kok kowe terus muni kadang-kadang ning prakteke blas maghrib tok wis. Musala desa langganan paling rame niku maghrib. Liyane maghrib mau loro telu zuhur iku blas. Padahal musala mati nak zuhur kathah. Oh, kathah banget. Mati pendak apa? Pendak apa? Saake salat zuhur. Nasib elek kok salat zuhur. Rata-rata mati zuhur ya. Paling populer salat niku maghrib. Ngomong sing ra salat biasanya nak maghrib. Salatnya mangkat. Bojone salat Id. Sing ra poso wae salat. Oh, nasib paling apik salat Id. Oh, jos tenan iki. Wong fasik, wong tatonan wong ora salat berangkat kabeh. Jos tenan. Nglakoni kesunatan kabeh nganggo minyak pokoke sempurna. Jadi salat sunat sing perlakuan istimewa itu. Kalau sering dah salat itu. Ya gara-gara itu, sing nyelati wis akeh. Ya mun kiai ini. Kalau nanti ra salat ping kalih ngeling lojok kiai. Tak Gus kan salat. Apa sing ra salat sudah salat. Ada ngomah wae. Sesuk ra mentolo kok wis komat itu kula salat teng Guripol. Kok salat Gus? Lah wis ra salat kok ngarep. Sing biasa kerja teng luar-luar. Kok salat kok ngarep? Biasa ra salat, Gus mumpung salat bagi tenanan. Wah, repot. Iku nek orang fikih fanatik salate rasan, go dhisikno sunat ngalahno. Jadi kenane ada kasus di Rembang. Ada orang itu bikin aliran fikih murni. Jadi gak nganakno traweh. Mergo traweh iku sunat. Jadi sing traweh dipidatoni. Bapak-bapak, ibu-ibu
Apa di antara kalian ada yang dulu lama nggak sholat? Nggih, Bah, nggih. Monggo sakniki mboten sholat tarawih tapi kodok sholat wajib. Mergi jenengan nglakoni sunat tarawih nggo ditampi pangeran, nggo jadi tanggungan wajib. Terus yang kedua lu udah nih mimpin sholat kodok. Ulama nentang yurawani masuk akal. Orang nentang mesti bubar aku dikandani ngono cara jenengan seputi Gus. Ya enteni 3 dina nek cek mlaku ya hebat keramat berarti ini. 2 dina bubar gagap tarawih aneh. Tapi sebetulnya secara fikih benar, memang orang nggak boleh melakukan kesunatan padahal punya utang apa? Wajib. Mulane ning dunya ku ya angel tenan. Kowe mau debat perkara tarawih 8 ambek piro? 20. Kowe iku berarti malah ora pati ngalim, mestine perdebatan wajib mbek sunat sih. Ayo orang-orang yang puluhan tahun yang lalu nggak sholat, kemudian sekarang sholat. Menurut Anda wajib qadha apa wajib tarawih? Wajib qadha kan? Boleh nggak melakukan sunat padahal wajib belum? Harus mendahulukan. Lumayan, 20 rakaat itu segenteni pirang sholat. Sesuai imamnya tak celok, tak gosok. Iku ya alim tapi separuh. Sholat tarawih 2 rakaat salam, lah nek qadha maghrib piye? Iku sing bejo subuh. Lah nak zuhur kurang, nak maghrib. Ya iya misalnya diniati qadha nak maghrib piye tarawih mau maca dene 2 patang rakaat sing bejo zuhur, 2 rakaat sing bejo subuh. Maghrib ora keduman bagian kan? Mosok untuk maghrib disolati 2 rakaat. Secara kula saran kula nggih biasa ya tarawih cuma disarankan selama ini bapak kula nggih fatwane nggih orang yang lama ndak meninggalkan sholat itu pokoknya tiap sholat disuruh 2 kali. Subuh ya 2 kali, zuhur 2 kali. Misalnya merasa 10 tahun dilakukan itu 10 tahun itu gak masyakoh. Kalau sehat sekali ya 2 kali, berarti setiap satu sholat 3 kali. Dan boleh sholat setelah subuh karena ini ada sebab muqaddim, sebab mutakot. Yang nggak boleh sholat setelah subuh itu kan tanpa sebab, jadi disebut naflul mutlak. Tapi kalau ada sebab misalnya orang mati atau apa, qadha itu boleh. Jadi bar asar, bar subuh itu nggak boleh sholat itu kalau sunat mutlakoh. Ya tapi kalau untuk sholat jenazah atau sholat yang ada sebab kados qadha niku napa Bu? Cara kula nggih ngoten aneh-aneh. Tapi yo masuk akal. Di kata sempurna tapi mau sedina tok. Hari kedua kontroversi terus tutup. Napa? Terus sing gerakan kula menawa ya cek urip. Wong ora keramat kok aneh-aneh. Ora awet, wong ora keramat itu ora awet. Tapi ya secara hukum itu benar. Kita memang harus menyarankan kalau kultum atau apa ya dielingno lah. Aja tarawih tok semangat tapi ngodo ini salat fardu mboten apa semangat. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim wa idza waqa'al qaulu. Wa idza waqa'ala nalikane tumiba apa al qaulu apa titah pengucapan alaihim ing atase kufar. Hakka tegese dadi nyata apa adab siksa. Ayan zila ing turun apa adab bihim kelawan kufar fi jumlatil kufar ing dalam pira-pira golongane wong kafir. Soban awes wae ana adab iki dawuh Allah ning akhir kiamat ning akhir dunya. Soban ning akhir dunya iku akhrajna mongko ngetono ingsun lahum kedhe wong akeh dabatan ing siji kewan rumangkang minal ardi sanging bumi. Somben di antara alamate kiamat niku somben ana kewan sing metu saka bumi sing iso ngomong tukal limuhum. Kang iso ngomongi apa dabah hum ing annas tukal limu. Tegese ngomongi apa dabah al maujidina ing pro-pro sing maujud sing wujud saat iku khina furuji nalikane metune dabah. Tabil arabiyati lan bahasa Arab. Takulu ngucap apa dabah lagu maring kufar atau lagu maring al maujudin. Min jumlati kalamiha iku setengah saking jumlah atau bagian dari sing diomongno dabah anna sanging kita iku ngene innan nasa sak temene manusa kufar Makkah wa ala qiraati Fatih Hamzati anna lan ing atase anna sanging kita innan nasa kufar Makkah tegese sak temene kafir Makkah wa ala qiraati Fatih Hamzati anna lan ing atase qiraah sing maca hamzi anna sebagian qiraah kita napa akhrasna lahum dabbatam minal ardi tukallimuhum annan nasa qiraah kita annan nasa. Nah sebagian qiraah napa innan nasa. Lah anak kita anut qiraah sing annan nasa tuqaddaru dan kira-kira napa al ba'uba ba'da tukallimuhum sause lafat tukallimuhum berarti
akhrajna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum ay bi annan nasa. Nggih mergo ora mungkin ana anak kok sedurunge ora ana huruf. Nggih dadi nak tukallimuhum bi annan nasa ana bak sing muqaddar, ana bak sing napa? Muqaddar. Tuqaddaru den kira-kira ana ba'u ba'da tukallimu sause lafat tukalimu. Kanu ana sapa nas bi ayatina lan pira-pira ayat kita la yukinu ora padha iman sapa wong akeh, la yukinu nek ora iman sapa wong akeh bil Qur'an iklan Qur'an al mustamili kang mengku alal ba'si ing atase tangi sang kubur wal hisabil hisab wal iqabil lan siksa. Terus ngaten ngendikane Kanjeng Nabi teng hadis dabah mriki sing jimpen metu niku ontane Nabi Saleh sing disembelih kuda. Terus Nabi Solan gadah mukjizat unta sing metu saking watu. Terus unta niki disembelih kalian kaum Samud. Ya fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbi. Nah niki justru kula napa sebut ini fa'aqaruha yufaddam tama alaihim rabbuhum bidzambihim wasammaha. Naqata wa subha terus faqad dabuhu fa'aqaruha fadam dama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwa. Lah ontane Nabi Saleh sing riyen disembelih kudar niku pokoke balane kaum Samud niku jeng ben medal kubailasa. Terus onta niki saged ngomong ngomentari na annana sakanu bi ayatina layu. Kados ngaten iki nggih samina wa atona. Sekira paham lah piye carane onta ngomong terus padha wae. Manusa iku goblok. Nek ana crita srengenge metu ka kulon, piye carane srengenge kok metu kulon? Lho Mas yo saiki metu ka wetan kok ya ora ora carane blok goblok. Apa saiki menu? Lah padha. Saiki kewan omong piye carane? Lho Mas yo kewan saiki bungok-bungok ala kewan kok ya ora roh. Cara. Wong padha ora roh kok protes. Wong udah gaya tok. Piye carane? Kewan kok iso omongan bahasa Arab? Lha saiki masuk saiki kewan bengak-bengok kowe roh carane gawe kewan bengak-bengok. Roh to ora? Padha ora roh ya. Lah nek padha ora roh menyekseni innallaha ala kulli syai'in. Zaman kewan normal ora iso omong kowe ora iso gawe, sing iso omong kowe ora iso. Lho padha ora iso gawe nek kok sing sitok protes sing sitok ora. Iku saking gobloke wong tak saking kafire wong. Ya gablok campur kafir. Lah kita iku alhamdulillah dicek pinter. Yaiku mergo muni samina kadani pangeran. Soben kewan iso omong, nggih Gusti, kula percados. Soben kewan bun neraka, nggih percados. Terus pokoke muni percaya wae, pokoke samina. Nak menawa barokah percados iku pangeran Haru dilebokno. Tapi nak kowe tenane Gus, kandhane ra ngandel wae. Pokoke samina. Wato, wis pancen ngoten. Gorian sahabat itu pernah ada khitab, menurut sahabat gak rasional, protes. Ini lho sing lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Dosa iku cek mbok omongno cek ora, senajan to dosa mok gumrenjet ning ati wis dihisab. Akhirnya sahabat protes, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang biasa, disuruh jihad biasa, tapi kalau di ayat ini berat sekali, masa gumrenjete ati sudah ada bisa. Terus Nabi duka, soalnya kulu sami'na wa ata'na. Wis kowe ora paham lah kowe muni sami'na. Akhirnya terus niku. Terus kalau muni sami'na wa ata'na gufranaka tak terusin rabbana wa ilaikal masih. Bareng wis nurut muni sami'na wa ata'na, Allah memberi keringanan la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Saiki sampean tak takoki, kira-kira mlebu neraka sampean kuat ta ora? Ora kuat. Mestine Allah ora bakal nglebokno kawulane ning gone barang sing ora kuat. Mulane muni samina wa ta'ala. Allah pirsa nek kita ora kuat mlebu neraka. Ya ora kuat nampa perintahe sing abot-abot. Tapi gara-gara kowe protes, ini ndak rasional Gusti. Lah itu mari pangeran tersinggung. Pangeran kok takoki. Jadi misalnya kula ngutus, "Khen, musala iki angkat." Terus Ruhin muni ngene, "Wah ini gak rasional Gus, musala kon ngangkat." Berarti bantah. "Oh aku butuh roh kepen roh Ruhin nurut." Pokoke diangkat. Nah, engko nak Ruben sing angkat aku ya roh nek ora kuat. Butuhku mau ben roh iku nurut. Dadi pangeran ku kadang ngutus mau butuhe kepen roh nak wong iku nurut. Ora penting ge kuat ora penting. Salatem mosok bener. Wis saiki salat iku nyembah pangeran apa kepen mlebu swarga ya tak takon. Ayo ke nyembah pangeran apa mlebu swarga? Nah berarti gak nyembah pangeran kan kompensasi kan. Golek kompensasi kaya BLT ngono iku kan golek. Jare nyembah pangeran kok kepengen
keluar. Ya, tapi pokoknya kon sholat ya sholat. Sembah pokoknya serah paham mesti tertompo Allah ora ya Allah ben kok pokoknya kon sholat ya sholat. Wis ora usah mikir macam-macam. Malah nek muni napa yo hafayu firu lima yasa wa yatiku mayasa wa ala kulli syai'in terus aman rasul bima unzila ilaihi rabbil mu'minun pokoke iman kullun amana sak teruse terus rasul wa qalu sami'na wa ata'na. Wae Gusti mun samina wa atona gufronaka, wae sepurane sing kathah Gusti nak salah sementing kula ni samina wa atona, tapi nak salah nggih sepuro. Ngono ae, wae ketokon pangeran nggih Gusti, tapi nak salah sepuro lho, ngono nggih perjanjian wis. Terus akhirnya pangeran haru terus dibatalno la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Jadi sebetulnya kalau kita samina wa atona itu apa pirsa, kalau kita ini ndak mampu mlebu neraka itu kita ndak mampu, gak kuat. Ya baru kaya kuat insyaallah diwelasi pangeran. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Terus Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Janganlah kita dikasih beban yang kita tidak kuat. Perintah Allah kowe nglakoni kabeh ora kuat, kowe mlebu neraka. Ya ora. Akhire sekondungo wa'fu anna wa fir lana warhamna. Ya ampun itu filsafatnya kita ngaji seperti itu. Saiki sing ngaji ngene iku diarani bid'ah. Sing ora roh maknane dienggo kegiatan, padha dene. Nah, jadi itu filsafat ngaji yang luar biasa. Nabi itu begitu bangga untuk hadiah akhir surat Baqarah. Ya dawuh Kanjeng Nabi, kabeh nabi ku ora ngarang untuk hadiah kaya aku. Yang disebut Nabi ku akhire surat napa? Itu hadiah sangka Allah. Iku wong urung salah tapi wis digawe carane solusi nak suatu saat salah. Iku Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Dadi kok coba waca pas tahlil tok, nak sing penting mbok waca pas tahajud. Malah tahajud ora maca, nak tahlilan. Nak tahlilan bebo nangis pas tahajud malah ra nangis. Lu ketok nak amale ku riya aneh-aneh wae. Itu biasa ya, ibu rasa berlebihan gitu. Terus niku kalimat thayyibah sing diajarno para ulama, maca ideale tentu pas tahajud. Tapi nek ana maca pas kumpul-kumpul ya asal mawon. Maca kalimat thayyibah ora oleh. Tapi nek berlebihan ya ora oleh. Bisa berlebihan itu ora oleh. Kula sering diundang tiyang, Gus bapak kula mati, Gus. Kula suwun rawuh acara Ataqah Somadia. Lah maca kula ping pira? 1.000. Waduh. Suatu saya udah kok neng bak isinya jagung, tak delok canom-nom itu kerawu isor. Yakin gak sito-sito, sak kerawuan. Udah cepet bang. Anaknya nangis manjen ibu bapaknya. Sing wong liya. Lo mboten teko. Gak teko, bapakmu kok penyelamat aku. Ya waca dhewe. Masalahnya apa? Bid'ah ya ora perkara bid'ah. Sing kowe kurang ajar, sing kepen selamat bapakmu kok anake ngongkon wong liya. Aku teko, tapi syaratnya wong awam-awam sing macakno bapakmu sampeyan bapake mati kayak kudu teko. Oleh maca ya mbok jiwai kok pas bapak mati. Mboten saged ora. Lah iya lan waca dhewe. Lho kula eling bapak kula niku gak ada bapak namanya Mbah Nur Samrin wasiat nak kabundut kon macakno kulhu ping 4000. Niku bapak ngutus kula, bapak, adik-adik kula, dulur kula. Ya alasane bapak ngoten. Wong liya maca ora dijiwai lah, ora bapake ora mbake. Mandi yo diwaca anak-anak itu. Memang seperti itu dalam agama. Jadi kalau ada mayit mati, mestinya orang paling nyolati jadi imam itu anaknya. Misalnya bapak wafat, itu paling berhak jadi imam itu saya kalau dalam aturan fikih. Mergo aulan nasi bisyafaqah, orang paling sayang bapaknya tentu anaknya. Makanya kalau niku pas bapak wafat itu ada gelombang makmum yang saya imami. Meskipun sebagian diimami mas saya sarang, tapi sebagian itu saya imam. Karena memang aturannya fikih seperti itu. Jadi kalau bapakmu mati, kalau kamu iso ngimami, ora kudu mati bener, pokoknya sementing kowe iso salat, asal aja rukuk sujud lah kowe ngerti. Itu tetap paling berhak itu atur aulan nasi bil imamah ibnuhu. Jadi yang paling berhak itu anaknya. Karena itu yang disebut hadis awaladin sholihin yatuna. Kita ini salah kaprah, malah anak yang ngalor ngidul, kon ngimami kiai anak yang ngalor, monggo ngalor ngidul gak jelas. Itu salah kaprah.
Lah nek ngrasa gak pinter, nggih kon ngimami kiai tapi kowe oleh makmum tenanan. Rata-rata ora, anggere anak ngomong ngalor gitu. Piye pathoke wis? Baru kok takok. Piye wis jero ta urung? Jero ta ora iku ora ndongakno bapakmu blok. Lah kula sering ngoten niku, bidang jenazah mau kudinani mami anake ngono, gak gelem. Lah dereng salat. Lah kowe anake ra nyolati ngalor ngidul takok jero takok patok. Nek kabeh mati persiapan sing aneh-aneh. Ribet ngono. Ya Gus derek salat, awas kena amine ra tenanan. Aku mergo tak jelas ra tenanan tak omong ngono. Ngaku ra anake om. Wedi dan apa? Pentingnya wong alim ngoten iso ngertak. Tak jamin aku ora tenanan. Kowe anake ra tenanan ngalor. Wis senengane tak kok ngono. Wis jero to urung? Patoke wis to ribet. Mau terakhir, mau kuliner semangat turun, aduh semangat bareng. Anaknya kandung itu semuanya. Temeriki sami. Itu tidak boleh. Minimal pernah serius ngelatih wong tuane. Mergo al-mansus wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Yang kena perintah pertama mendoakan orang tua itu anak. Jadi doa pada orang tua itu perintah Quran wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sabira. Anishkurli waliwa gitu. Terus Nabi menyebut pertama yang mansus fil hadis idza mata ibnu adam in qata amalu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin aw waladin sholihin yad'u lah. Jadi tetap anak. Saiki salah kaprah. Saiki malah orang berdebat. Yen mersiji anak, lan kok suwe nak bapakmu mati kok ngaturi kiai kon ndonga. Kowe ngaminimu sing tenanan iku mono bapakmu. Malah kiai ini kon tenanan, kiai ini tenang aja, ora anake ora apa. Ya ono sing ibu-ibu nangis itu kalau rapati percaya, aneh-aneh wae. Tuhan misalnya pulau sama mati rugen, mulai iso nangis, kok iso mati? Nangis ki urung tahu seneng ning donya Gusti mosok. Paham ya, dadi wong kudu anut. Jadi kalau ini pas bapak wafat, niku di antara gelombang makmumin itu saya di antaranya pernah saya ngimami. Meskipun kalau lebih sering makmum, kalau pas masa saya ngimami ya saya jadi makmum, tapi kalau ngimami juga. Ya karena tadi, macam dari ulama fikih, ada orang tua mati, itu awalan nasi bil imamah itu ibnu. Pertama yang paling berhak itu anaknya, karena sing asfaqun nas dianggap sing paling welas. Lungguh jenenge anak. Sayyidah Fatimah pas Rasulullah wafat niku nyuwun sewu, sahabat itu ya menungso. Bareng Nabi teng liang lahat itu Anas bin Malik. Anas itu cadaleme Nabi niku nggih nyuwun sewu nggih mendem, maksudnya ya mendem lah. Fatimah tahu kok. Bareng Anas mulai dimaki-maki. Masih itu teng hadis Bukhari. Ya Anas, panggil Anas itu cadalem dipanggil. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Kok lu mentol, mendem Nabi, aku roh kelakuan. Pas mendem Nabi, nangis ana. Ya Allah, aku sampe mendem Nabi nangis. Liyane tenang ya tetep. Fatimah gak mentol delok suasana Nabi dikono. Mergo anak. Anak wis lali padahal ta dalem wis biasa tadi. Melok. Bareng dicolok Sayyidah Fatimah atobat. Kula apal hadis. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Cek tegang, kok malah mendem bapakku toh? Nangis ya Rasulullah. Ku putus dari melok. Padahal yo gelem ra gelem jenenge wong wafat. Tapi maksudnya tingkat sayangnya anak wis ora tebak ya. Gua nak rugen bapaknya mati melok mendem. Wis kesel dikongkon ora ora nasib. Tetep beda, anak itu tetep. Dari Sayyidah Fatimah itu, tapi orang duka-duka nganggap itu syariat haram ya, enggak maksudnya. Nas, gamane anak kan ada. Cara Jawane gayamu zaman urip ngono wis melok-melok. Karepe sing mendem iso abet beduwi-beduwi sing rapati. Gak pati duwe napa? Alaqah gamane sing rapati. Ya seperti itu. Berkuah. Dan itu tidak ada satupun sahabat yang spontan seperti itu, hanya Sayyidah Fatimah ya karena anak. Sampai yang ada terjadi makalah atau bat anfusukum antaksu ala Rasulillah atau cek mentah ada nasku sumpah buruk no itu anak. Kalau pas bapak wafat dia teko teng jenazah pas disaret, tapi ramadhan dulu itu anak. Ya tapi ya tetap harus dikubur ya orang lain. Kan ya lucu, misalnya bapakmu mati, bapak Ruhin mati terus semangat mendem, kamu kan butuh kan tetap. Iya,
anak elek. Ya bener cara syariat itu. Tapi sing semangat ora usah anake ngono lho maksudnya. Paham Mas yo kena mati sing semangat, lalu ke semangat sentimen iku. Dadi kabeh ana normane sing semangat ngono ben wong iya. Ya ora lucu dong, sebab bapakmu dhewe sing semangat. Wah, pas sholat semangat tuh, kalau tenanan pas mendem ya bebo ora roco kok melok apa? Semangat, semangat mudine wae wis bebo ora rom kono sing entuk THR sing macam-macam. Annan nasakanu bi ayatina la yuqinun. La yuqinun tegese ora iman sapa annas bil Qur'an iklan Qur'an al mustamil kang mengko alal ba'si ing atase anane cerita utawa anane berita tangi sanga kubur wal hisab lan hisab waliko bila anane siksa. Wa bi khurujialan kelawan metune dabah. Sampeyan nak dabatul arti wis metu yang qoti udah dintek apa al amru kewajiban perintah bil ma'rufi kelan barang apik wa nahyu lan kewajiban nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Nah sakniki tesih wajib. Dadi entek amar ma'ruf nahi mungkar sakwise metune napa dabah. Wala yuminu lan ora dianggep iman sapa kafirun wong kafir. Senajan to ngono nak wis iku metu ya wong kafir iman wis ora ditampa. Nggih napa? Layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira kama auha kaya oleh maringe wahyu sapa apa ilanu fil marino innahu la yu'minu min qaumika illa man amana wa yawma nasyurun subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi